Hah? Sepi dalu Pak Ya, cedali buat kaya ini. Terus pokoknya aku ya anak buah ini sini mung seneng to. Iki mboten ngatur salam riyen. Ya. Tapi kula gadah pantun. Apa? Nyang Klaten tumbas jadah. Heeh. Mugi Mbak Manten dan Mas Manten dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Wonten malih, Pak. Dawan dlandang warnane coklat. Pak. Tongkat. Dawan dlandang rupane coklat niku tongkat. Tuku pari ning Surabaya, ani ora cetha. Niki dicetakne apa mboten? Dawan dlandang rupane coklat. Mugi warga Sambirobyong pinaringan rezeki kang nikmat. Amin. Iya, jaja. Aduh orang gawe. Ikan hiu makan tomat. I love you so much. Kali warga Sambirobyong. Nggih, bakune bersyukur nggih Pak Bu. Nggih. Syukure nikmat. Ikan hiu, ikan lele, sindan kulayu le. Ya. Bawa apa Pak? Bawa apa? Tebake neng. Hati-hati. Ninggal katresnan. Dibawani coba, wis pilihan. Bawane mergi wae pilihan. Sing penting awakmu iso mesti apik. Ya apa? Ya, dipujake Mas Agus sedang tinggal sehat. Amin. Keomben nek. Keomben. Wis tak pujake Di Agus wis dirawat ana rumah sakit SK. Tak pujekke ndang sehat ki ndang ngombe neh. Keomben yang pertama diwulne. Dan menjumbang sono sahne kancane. Ning insyaallah wis sadar. Bukan krono le ngombe ning pancen yo kekeselen. Rasane mudun saiki dirawat ning rumah sakit. Muji marang Gusti mugi kanthi sehat kembali. Ya, kayak apa? Es teh dene ta es teh. Jare urip mampir ngombe. Es teh ngono lho ketang ra. Jadi lagi bawa ki mlaku ngalor. Tekan ngarepe keyboard, mlaku ngidul, ngarepe Mbak Bibit. Ki fan beratmu ki ben seneng. Ternyata Mbak Diah ki lakune kok nyenengke ngono. Dipandang sapa sing ketoke penonton nyawang awakmu balesen sawangen. Sapa penonton kok ketok nyawangmu guyu, kowe melu wong guyu. Kok sing nyawang Nek Sulaiman. penonton ngelet. Ya alat ono. Kok sing nonton Sulaiman. Pak Suci lho saiki. Lanjut. Yo gantian don, sapa ngerti lek penggemare Mbak Dia masih sisih kiwa sisih lor. Ngono. Tion. Keblesan Pak. Lagi suwe-suwe ya kan. Untuk ngalornya yo Dia. Suwe-suwe ya kan tok kan. Mergo sing ngebas iki yo sayang karo awakmu. Kancil. Balik dhewe. Batin iki yo sing cerdas ngono lho. Layak bojone pirang-pirang dina gak melu kae.
Ya pancen diweleng kuwi ning Sambraja aja melu aku seneng karo Yahya. Wonge turu. Hani sing nyenengi Mbah Muji. Ya. Arep sawer pedet Pak Ramuji ora sida. Ya. Besok kapan Jajar lan wong bagus umpamanira nahkoda tanpa bagus. Aja ngantek wis. Nidang sari as Ya, kayak apa? Kembangnya didadekke nak. Dados ya. nangis sajroning atiku nalika sliramu rasa aku kudu Kasuan rino lan mati muga-muga Gusti satepan anggen kali bisa kulon kaya demi Bapak Sumirin ngomong manggis Wilujeng Dalu Wilujeng Bersani saking manggis Nyancar Kediri Bapak Jari Janton Yang
sana lho, Pak. Ojo lali kamarku kemana kapas Dinatur Bapak Basroni Dewan Sakti Partai Gerindra Lujeng Baru Iki pemain ulun Tresno Waranggono